Warna ndi? Pas iki. Aku ngomong dhisik iki, lali iki. Lali. Aku pokoknya Kok paculmu wis resik ki nang ndi kowe? aku arep balik, Kang. Lah kok balik? Iki gur entuk separo iki aku. Iki bene kelingan aku arep ngomong. Pokoknya aku nyapo? macul iki mopok kae bayaran 200 juta aku dhewe. 200 juta. Iya. Kowe iki aneh tenan lho kowe iki. Sedina 200 juta agak aku Sopo sing 100.000. gelem ngono kuwi megahe? Modalku lho, Kang. Ginjalku lho, Kang 2M. Mosok mbok bayar 100.000. Ginjal. Iya. Kok iso bandingi ginjal barang ki lho? Ginjal 2M mosok kon nggih mopok ini ki eman-eman to, Kang. Oh, pokoke kerja ki lho kok iso bandingi ginjal karo gawean. Maksudmu ki lho piye? 200 juta baru aku gelem Loh, iya, mopok camping iki kan pokoknya sing bangsa-bangsa macul kuwi lah. Lah modalku ginjal 2M lho, Kang. Balik. Sampeyan Kang. Tapi aku ya Nek kon modal 200 juta ki lho ya. Megah iku iso 200 juta iki lho. Aku adul galengan to, Dok. Blodok iki maksud iki. Kok ya gelem ya ngene iki. Balik ya aku ya arep megawe apa ya an. Kang. Wih. Lah kok nggone pacul iki arep ning ndi? Arep ngewangi kowe mopok lho. Alah. Wong ora tau macul ge opo yo iso macul. Iki remehne aku kowe. Pacul Lho, ejek. Pacul meling-klinting kayak ngene. Dipacul meling ora tau dingge. Kok iso ora tau dinggo piye to? Delok pacul. Meling landhep yo ngene kok. Meling ora tau dingge lho iki kok iso piye to? Iki ta iki arep ngewangi kuwi belah kono sampean. Kuwi belah kono. Belah kono arep ngewangi, aku tak belah kene. Sayo. Wah, Kang. Wah, jan iki wong piye to iki kok iso megawe macul kowe ngono. Kang, Ngapa to gonggong? Jel Kang, ulangi lek maculmu piye, Jel? Yo ngene to. Lho nyiprati. Ngono kuwi yo Piye to? karuan rasa mbok ciprat-ciprat ngene lho. Iki lho. Ngene karuan genah. Ngene lho Kang, kalian badhe ciprat-ciprati ngono kuwi. Yo ora ngono kuwi lho, Pak. Yo ora sengaja sih. Piye to gonggong? Wis sampean ki balik-balik kono lho lah malah Aku karep Terus. keringet. lah golek keringet tok ning ngrusi wong malah dibuang. Ih, cek. Balik kono ngrasa ngrusungi. Enggak, dadi balik. Walang enggak. Wong ngrusi wong megawe ae wong iso macul ora. Moro. Gong. Aja gur kene lho, kono kae lho. Kae iki cetek banget kae sing kono barang kae. Ya Allah, piye to lek megah iki? Tenanan lho. Kae barang kedok. Wah, ya Allah. Keindang lho, cepet kae lho barang kae. Kae kok lek ora dadi bendungi selak banjir kono. Kae, ya Allah, piye to kowe iki, Gong? Ndang tandangi. Iki lho urung rampung sekon pindah rono. Lek ngene iki carane batas kesabaran ku iso ilang tenan nek ngene iki. Yo wis kok tak golekane, batas sabarane ning ndi tak golekane lah. Ribet men lho. Malah golek batas kesabaran ilange nang ndi iki. Maksudku ki aku ki lho emosi. Wah, jan. Lah iya, kok tak golekane lho batas kesabaranmu. Wis tenang wae, penting kowe megawe rono. Kabeh gawe. Kita tandangi lah jan kowe iki. Wis tenang wae tak golekane, gampang lek kuwi. Ih, kok malah golek batas kesabaran. Ora ceblok lho batas kesabaran ki maksudnya ki aku ki emosi lho Kang, emosi. Jan. Ih, jan.